Kasun berkahipun kang kinabekten Ibu Yanti Sukarjo, juru pangrengga busana ingkang mijil saking Kebon Darat Magetan kepareng meratitesaken tumapakipun titilak sono krobongan jengkarya Ibu pangrengga busana kalamun Cinandra Panyayah sesanting pringarsaning Gusti mugi antuk anugraha suci. Sigra miyat saking sasana palenggahan linambaran suka bingeng raos Ibu pangrengga busana ingkang katelakon ndang mangunang ing jagat raya kondang apike ya kondang murai jengkaraken genduk ayu panganten putri kusumaning ayu Depi Eka Apreliawati Gya semung kemring kakungipun mangkono pangunandikanira kang mijil kanthi aris namung lukitaning tembung manis. Duh Kang Mas, jimat punden kula sungkem kula konjo ing ngandhap padha-padha Kang Mas. Prastyaning batin kuotan wonten kakung ingkang jentara ingkang bagus kasawijing andika ingkang nedya kawula switan. Oh. Kasok ing katresnanmu marang pun kakang tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ayu-ayu wong ayu urip brayan kaning mugung kersaning Gusti muga-muga ginanjar awake dhewe guyub rukun bisa ayang tentrem ya wong iki mangkaten ing pangajap Kang Mas Dika dawuh kebatake lolos nyayi jimat agemaning pun kakang sedika mestaki monggo Kang Mas pareng tindak mangayun sumungkem halus padaning Rama Ibu Kang Mas. Tumungkul hamari kuyayah konjeming bantala wadananira Sri Atmaja panganten saklara tangkeping asta sumembah ing jengkukiring senapan linging cipta masuk ing sanubari anyandang rumentahing pangastawa saking Rama Ibu prih brayaning putra panganten saringgit tinuntung reheng kautamen waniya marang bebener wedi marang kanistan Rama Ibu bekti kula katur
bekti kula katur Kanjeng Ibu. Tobat, tobat. Kene nggih kene. Sungkem mundak tampa raliwat puja pangastutinipun Ibu batagi tampan. Ngene nggih. Rikala isih cilik tak gula wentah. Kalamun nandhang raga tak goleke usada ya. Bagas saras ing pangajap pun Ibu kalamangka dewasamu bisa winengku dening satriya bagus kang bisa ngayemi jiwa ragamu ya nggih makateng Kanjeng tan kawawa hanampi sihing Rama Ibu panganten sakloron hanggung hangles kekes kadya linolosan bebayune angga-angga nglumpur pindha kapsatanduratan ana panuning kraca gedhe tandarep dikarkat mahanjek derek lir tugu Sinukarta apa to darunaning jroning hangus wasmu kemring daning Rama Ibu panganten sakworon hanggunge ngeduk rikala linairake haneng jagat padhang enget marang Rama ingkang muskawawa hangukir jiwa radane parandene enget marang Ibu ingkang muskawawa kinarya papaning yoga brata wiwit mawa candra dosari sarta hanglinting gula wentah wiwit kalaning samana nganti dewasa kene wong bagus putraku sira ngaturke sungkem pangabekti ndak tampa ngger puja pangastutining pun Rama kebatake tampan ya le ya nduk lenjih sendika dawuh kala tampi nambana yuwananing gesangku Kanjeng Rama rina pantaraning ratri tan kendhat nggih nggonku nempun pringarsaning Gusti muga-muga bebrayanmu sakloron hinayuan dening Gusti kang Maha Hayu apa kang wis jinangka muga teka ya nggih makaten Kanjeng Rama guyub rukun ing pangajap pun Rama Ibu brayanmu aja nganti cungkrah gedhekno syukur marang ngarsaning Gusti kang Maha Kawasa tan kendhat nggonmu manembah limang waktu aja nganti gutang makaten saken dawuh Kanjeng Rama Kanjeng Ibu ya muga-muga brayanmu nduk ing dalu antuk papas patembayatan ya nggih momong putra kanthi prajanjen brayat rinancang mongko kinarya rerengganing wisma wong ayu lenjih makaten Kanjeng paripurna sumungkem hanguswa kapratitisaken kacar kucur kacar kucur tampa
kaya guna kaya dana kaya ya dana weweh wong aji kebat agih iki guna kaya kayaku sithik mongko sithik tak lumpuhke wong kebatake tampanana pawelingku marang kowe wong ayu dadya wanodya kang gemi nastiti lan ngati-ngati mangkaten Kang Mas kalamun pun kakang antuk kaya akeh aja banget nggonmu bungah nanging yen nuju sithik gedhekno syukurmu wong wis tokaken dalem katampi guna kaya saking ingkang Raka Sigra suwan mringarsaning Kanjeng Rama Ibu mangkono pangudyasmaraning pangunandikanira genduk ayu Kanjeng Ibu Kanjeng Rama kula nderek titip lebu iya ngriya menika panjenengan simpen ampun jengandika longi lebu ora pun ibu ora bakal ngelongi wae para ndak tambahi makaten iya wong ayu Sigra lenggah satata pareng kaprapitisake dahar kembul dahar wis ngarani mangan kembul bareng buga jenar-jenarya daharing sang nata Kang Mas monggo Kang Mas menika pasugatan saking Rama Ibu para nedya jengandika kula dolan Kang Mas oh yayi wong ayu aku mbok dolan sendika dawuh kebatake wong ayu rasane kaya apa pripun raosipun batobak neca Kang Mas iki mau sing masak sapa ya kula piyambak batobak pripun raosipun jan sedep dipun telasaken Kang Mas genti kowe angkungna janggamu yayi kula ngandika dulang sekedhik Kang Mas iya sithik paripurna dahar kembul kaunjuan tirta seta pangendhak ing rasa mijil saking kendi pratala tuhu pralampita sambarang pakareti kang ngarsa linampan panganten sakoron linambaran peninging panggalih peneping kalbu tinemu hayu hayem hangayomi oh
Katur mangkaten menggah jlentrehipun kerobongan wonten tigang perkawis sungkem kacar kucur dahar embul menika kaburwakan saking pundi kewala sae kanten Ibu Pangrengga Busana ingkang kepareng mratisaken gunging panuwun kunjuk Ibu Yanti ingkang sampun kepareng mratisaken tumapakipun kerobongan kepareng daya-daya lebeng karya tumapak Titi Laksana tanggap wacana atur pasrah panggulawentah resang bagus panganten kakung pun bagus Ahmad Nur Kolis nggih suka gambiraning raos Bapak Kaslan sarimbit ingkang garwa mboten kasdu matur piyambak ing ngarsa handika sami pinuding mongko pinilih kinarya cundhakane ngatur tetalanging basa ingkang kinabekten Bapak Suyitno berkahipun jengandika linggar saking sasana palenggan manjing sasana Pandayawara kasmanggaken nuwun sumangga nggih Pak Kaslan sarimbit ingkang garwa kepareng jejeri Bapak Suyitno parang Pak Kaslan dari Ibu monggo tingkat sarimbit Bu sarimbit Bapak datang sisi tangan Bu sisi kiri pun niki mawon walik Bapak niki nah Ibu mriko Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Sagunging para alim ulama, Bapak Kiai, Bapak Haji ingkang rinten dalu tansah sumanting mring kitab suci wahyuning Ilahi ingkang pantes luhuring budi, para pangemban-pangembating praja saha satriyane negari minangka jejering adil wonten ing Desa Manjung Barat Magetan ingkang tansah kinurmatan sagunging para tamu kakung saha putri ingkang nderek anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pundi utaminipun panjenenganipun Bapak Haryanto Bu Tutut sak keluargi ingkang tansah kinurmatan Sih tentrem praharja mugia kasarira dumateng kula lan panjenengan sami amit kalimat tabe
mugi tinebihna ing iladuni menyang tulak sarik. Awit kawula cumantaka wonten ngarsa handika sami ing mriki inggih ana tepi minangka dawuh saking pepundhen kawula Bapak Kaslan Ibu Sukaryati saperlu nglarapaken punang penganten kakung Mas Muhammad Ahmad Nurholis. Alhamdulillah siang menika sampun kadhaupaken, sampun kaijabaken, sampun kapanggihaken wonten ing laladan Manyung minurut satataning adat Widiwidana wonten laladan ing Manjung Barat Magetan mriki. Kanthi menika mugi-mugi jejodhonanipun punang pengantin kekalih kala wau ndadosaken pernikahan ingkang mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Salajengipun kula piniji saking panjenenganipun Bapak Kaslan Ibu Sukaryati sepisan ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa kula sak rombongan sampun dipun tampi kanthi sae saestu. Mila saking menika Bapak Kaslan sagotrah boten saged bales menapa-napa namung saged ndedonga wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya kala au ndadosaken amal saenipun Bapak Haryanto Ibu Tutut sak keluargi. Mila saking menika salajengipun Bapak Kaslan Ibu Sukaryati ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Haryanto Ibu Tutut kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sedaya keluarga saking Bapak Haryanto, Bu Tutut, Bapak Kaslan Ibu Sukaryati tansah paring kawelujengan, tansah paring keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun kula minangka sulih sareng saking panjenengan Bapak Kaslan niki nyuwun kapunten bilih sing napa nderekaken temanten menika kuatah sanget nggih. Nggih sak dukuhan kiringan mojo niku nderek sedaya niki. Sebab napa niki sederek sedaya. Pesik sederek sedaya. Mila saking menika nyuwun gunging samudra paksami mbok bilih wonten salah setunggalipun para kadang saking Besan, saking Bojonegoro wonten solah bawa ingkang boten anuju prana wonten ngarsa panjenengan sami. Sepisan malih kula minangka wakil saking panjenengan Bapak Kaslan Ibu Sukaryati tansah nyuwunaken agunging pangapunten. Salajengipun ambo bilih mangke sampun paripurnaning pawiyahan kula sak kanca badhe nyuwun pamit kanthi nyuwun donga pangestu dhateng panjenengan sami utaminipun keluarga saking panjenengan Bapak Haryanto saribet Ibu sak keluarga sedaya. Mugi-mugi jengkar kula sak rombongan saking dalem mriki ngantos dalem sewang-sewang tansah manggih rahayu kalis ing sambikala. Amin Allahumma amin. Kula kinten panas nggih mboten usah kula dawakne nggih. Kula kinten pun cekap sing baku niki benjang Rebo tanggal 15 mantene dipun suwun mangke disuwunaken wonten Bojonegoro. Mekaten. Kirangipun nyuwun kula akhiri wabillahi taufiq hidayah wa ridha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Wijang gablak cetha welo-welo titis teteh terwaca rikat kadya kilat lantik kadya tatik wuh kau pangunandikan nira Bapa Suyitna minangka
cundakane ngatur talanging basa. Gunging panuwun ingkang tanpa winates kunjuk punden kula bapa suyitna. Tanggap ping saswita Bapa Haryanto sekalian ingkang garwa Ibu Tutut. Gya hanampi punang pamasrah pangayu bagya suka gambiraning raos Bapak Haryanto dalasan ingkang garwa krana kajugrukan gunung kembang banjiran segara madu boten kadu matur piyambak ing ngarsa handika sami tinuding mangka pinilih ingkang kinabekten Bapak Tarmuji ya miyat saking sasana palanggan manjing sasana Pandayawara katur sumangga Mas Dari sekalian ingkang garwa monggo jengkar kepareng ngapit-apit Bapak Tarmuji mongko suwih salira cundakane ngati kagem Bapak Ibu mbok bilih sampun nampi daharan menika dipun dahar kanthi suka lan ranipun penggalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatul lil muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulillahi minal anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Nuwun kala nuwun kunjuk dumateng para pepundhen pini sepuh sesepuh saha aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas ledha ing pitutur ingkang sanget ginabekten para alim, para ulama, para bapak kiai, bapak haji, ibu hajah, ibu nyai, ibu hajah ingkang rinten mewah dalu tansah sumandhing wonten ing wahyu kitab suci ilahi ingkang sanget kala taati ugi kala sungkemi. Nggih katur kunjuk dumateng panjenenganipun para pangemban-pangembating praja satrane nagari ingkang tansah dados pandhem-pandhem ingkang kula dasih ingkang pantes sinudarsana. Katur kunjuk nuwun inggih pepundhen kula Bapak Kaslan sekalian Ibu sagotrah kulawarga saha pandherek pangombyong penganten saking laladan Bojonegoro ingkang sanget kala mulyakaken. Nggih katur kunjuk dumateng para bapak, para ibu tamu undangan ingkang kula hormati. Nggih kangge hamurwakani atur kula lan panjenengan sumangga ugi kula dherekaken malih kanthi hamengku puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nglimpahaken rahmat, nikmat, barokah, taufik, hidayah, inayahipun sehingga wonten ing kesempatan ingkang kebak barokah menika kula panjenengan alhamdulillah saged marak sowan rawuh magempal manunggal kanthi kabagas kawarasan wilujeng mboten wonten aral setunggalipun punapa. Allahumma amin. Menggah ingkang salajengipun ugi kula mboten kathah lumben ngaturaken sholawatullah salamuhu kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih sagunging para rawuh kakung mewah putri ing kinurmatan nggih wonten mriki saderengipun kula awrat
ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Haryanto dalah Ibu Tutut sagutrah kulawarga wonten ing ari kalodhangan sonten menika panjenenganipun ingkang sampun netepi darmaning gesang darmaning sepuh ingkang sampun mula kramakaken ingkang putri nuwun inggih Mbak Ayu Devi Ega Apriliawati ingkang sampun kajadukrama nuwun inggih Mas Bagus inggih menika Muhammad Nur Khalis putra jalu saking panjenenganipun Bapak Kaslan sekalian Ibu saking Laladan Bojonegoro wonten ing injang menika mbok bilih panjenenganipun Bapak Haryanto sekalian Ibu ugi sampun nikahaken ijab kabulaken ingkang putra antawis tabuh pitu wonten ing ari kalenggahan sonten menika ugi sampun netepi adat widi widono ingkang sampun lumampah sampun kadhaupaken nggih sepindah malih kula aturaken nyuwun tambahing barokah donga pangestu mugi-mugi ingkang putra penganten sekalian anggenipun badhe lelomban wonten ing madyanipun bebrayan agung bangun Bali Wisma Agung punika tansah pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nggih kebak hidayah dados keluarga ingkang bahagia sejahtera nggih ayem tentrem minggahipun dhateng sakinah mawaddah warahmah wal barokah amin Allahumma amin sagunging para rawuh kakung miwah putri adat kinurmatan nggih pilih saking kula pribadi kula matur minangka talangipun atur saking panjenenganipun Bapak Haryanto mbok pilih wonten kirang saha langkungipun atur kula ugi nyuwun lumutring sesamudra pangaksama nggih kanthi panutup pingatur wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wicara kaduk ruruh hangarah prana dinelak pahargyan suka lumantar kulo kinarya pangendali wara kirap kaprabon Srat Maja panganten sakloron Rama Ibu kepareng kentun mangke bubak nggih wonten acara bubakan pareng jengkar saking sasana singangsana manjing sasana busana. Sang Patih Sigra Pranata baris nyawiji kumolong dampyak kumra gut lampahi binarung krapyak watang hagate kumelarenge surake gumun kabyarsa swaranipun ngeronggaing tambur beri urung bangsa
dakaning laku nenjih pangarsaning wit cilik ginula wentah pring poyaning kautamen boten nama mokal kalamun tosang cung dakaning laku anggung nengenaken pring kasusunan mewah tata rami apa tandane ketoke kagum ning ayu ngapuran astane satindak kemoleh manganan sapecek uminger mangiring ciptaning galih nedya mungguh sumung kemring ngarsaning para punden sagum para tamu sembah ngetut satindak ira putri Dumas 100 cacahe manggalaning ayun cundhakaning laku pratiwa manggala narya petiting kirap Srot rampak runtut suaranya anganyut-anyut wah menika kok kadang pradangga dilaras renengga Ibu Waranggana deraken jengkaripun punangat mojo panganten sakoron Bagus Ahmad Nurkolis alasan kusumaning ayu genduk DPK Apriliawati hangalon lampah hakanten asta tan gendang blok empyuring kulut arsa ameng-ameng nganeng Udayana mriksani panjrahing Puspita ingkang nedeng mangudar wewangi ngetut satindak ira Ibu Pangrengga Busana Ibu Yanti Sukarjo ingkang mijil saking Kauran Tebon Darat Magetan Putri Dumas 100 cacahe kembar dedeke kembar busanane ana kang ayu ana kang manis gandes luwes merakati
maksih kenyormaja andungkap dewasa parandene ingkang kapiji mangka putri Dumas Hanggung nengenaken pring kasusinan mewah tata krami tan kantun pratiwa manggala kinarya anunging lampah nedya rawe-rawe rantes malang-malang tutuk ngetut sating gak kira punangat aja panganten sakor manjing sasana busana Sewu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng bapak-bapak, para pinesepuh, saha sepuh ingkang duh kinurmatan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Monggo saderengipun sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kenikmatan arupi kesehatan, kesempatan sehingga kita sami saged makempal wonten mriki kanthi wilujeng boten wonten aral setunggal punapa-punapa. Sholawat salam katur junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjing yaumul kiamah. Allahumma amin. Sewu dumateng Bapak saha Ibu penghormat teman-teman sekalian. Ing dinten menika Bapak Heri menika kagungan kajat setunggal. Kala wau nikahaken ingkang angka kalih wisuda. Ingkang angka 3 niki Murwatkala. Napa diarani Murwatkala? Merga wong urip kuwi nek urung mantu mbubak kalane jek ketut. Nek nyuwuk ora iso mari. Nek duwe sawah nek metil ora oleh paedah. Mulane dimurwat. Nek murwat kuwi murwat kalane balik supaya ben dadi apik dadi tuntunan. Dan sewu dumateng Bapak saha Ibu penghormat teman-teman sekalian. Niki wonten tutur luhur. Nggih. Contone malaikat, setan, jin, nggih. Nah, pramila dumateng Bapak niki dumateng Bapak Kaslan, monggo Pak, minanju meneng Pak. Minanju meneng. Ngadeg. Jenengan maju mriki, maju. Nah, pun mriki. Nyatakan niki. Nggih.
Niki kula abani ping 3. Apa ya bener to isine jaringan kebak kuwi mur loro barang sing gaib karo barang sing nyata. Pramila kula abani nggih niki panjenengan buka nggih. Setunggal kalih 3. Pun enggak beribu. Enggak beribu Pak. Alhamdulillah menika sampun dibuka. Isinipun kala wau kula matur gaib kalih nyata. Gaib niku napa? Niki isine syahadat, Fatihah, panetep, panata agama, sandang kelawan pangan. Barang sing gaib syahadat niku nyekseni dhewe menungso menika sedaya ciptaanipun Gusti Allah. Ingkang maringi urip panjenengan, ingkang maringi rejeki panjenengan, ingkang maringi panjang umur panjenengan, ingkang maringi keselamatan panjenengan menika namung Gusti Allah. Ingkang dipun sembah nggih namung Gusti Allah. Niki pertama. Nomor kalih Fatihah. Fatihah nika pembukaan undang-undang kehidupan manusia. Ingkang angka 3 syahadat Fatihah, panetep. Panetep niku keyakinan. Yakin eneke malaikat, yakin eneke kitab, yakin eneke hari takhir. Yakin eneke takdir. Panata agama ditata karo agama. Wong nek ora duwe agama niku wong sing tuna, merga ora iso mbedakne iki bener, iki salah, iki karom, iki kalal, iki batal, ora iso bedakne. Mergo apa? Ora duwe tuntunan agama. Agama apa wae mesti ngajarne barang sing apik. Mulane ditata karo agama. Untung kita niku agamanipun agama Islam. Arep dadi nganten kudu syahadat. Nyekseni eneke Gusti Allah. Dumateng Pak Heri, nika nuwun sewu monggo. Pisange panjenengan dumateng para rawuh sedaya. Kalih niki, Mbah, monggo. Panjenengan mundhut kalih tinggal. Ah, ditumne nggih. Nggih, ditumne mriku, ibu-ibu mriku. Nggih. Ya. Niku minangka saksi, Pak. Saksi napa? Sing sapa wonge entuk saksi pisang, nek urung duwe mantu ndang mantu untuk mantu. Sing urung entuk jodoh ndang entuk jodoh. Nah niku didomne sitok-sitok. Lah beceng menawi sedo, nggih, Pak Heri to Pak Kaslan, nek malaikat niku ndangu, kowe apa wis neseni leh mantu mbubak sampun seksine kula. Niki panjenengan nyuwun tebusan pira? Kantun Pak Ari. Nggih. Salaman sik. Bismillahirrahmanirrahim. Sandangan dumateng Pak Ari, menika amplop dumateng Bapak Kaslan. Monggo dipun paringaken. Sudah nggih? Sampun, enggak, monggo enggak. Nah, syaratnya dibusak, Pak. Dibusak. Napa kok dibusak? Ngeten lho. Niku rahasia nek dibuka ten mriki. Nggih to. Nggih nek mbuka ten wingking mawon. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin. Hamdan yukabil majidahu ya rabbana lakal hamdu. Amma yanbaghi li jalali wajhikal qadimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka selamatan
bidini wa afiatan bi ijazati wa tanfil ilmi wa barakatan bi rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahbatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma habila ina bi zakaratil maut wa najatan minan nari wa ngapan jajab. Allahumma tawbil umurana wasabit imanana wa nawwir qulubana minal aminin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten babile wonten kiranganipun nyuwun pangapunten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kaslan nuwun sewu. Mengke nek gantos busana pun supen lho nggih. Sing tensak wau lho nggih. Timbangane lali mang titipne kula mawon. Monggo Mas, sembeteng dangdut Mas. Mas iki. Kantun setunggal dejul sautawis jogetan mangke paripurna. Wonten sak adegan niki. Enduk tung cahayu. Batu-batu. Perasaanku kok saya pripun? Saya lemu. Sudonen to makmu ki. Alah kula ki mboten nate makem kok ya. Diet trek-trek. Nggih, kula tak salam riyen nggih. Oke. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah pun dugi dusun Manjung nggih. Manjung Barat Maktan. Nggih, sesarengan Ria sinten? Ibu Yanti Sukarjo. Saking Kaluran Tebon. Oh, Tebon Barat. Nggih, matur sembah nuwun. Mun ditimbali mriki nggih Pakde. Alhamdulillah. Sesarengan krawitan napa? Ngudi laras saking Sawahan Madiun Pangarso Baloso. Oh, ngaten nggih. Sindene tekone ra.
Nggih. Wis ora paham. Ya tok iki ra kenal. Ya, ingkang sisih kiring kidul kiambak menika Mbak Endang Sulastri Saking Gunung Sari Gunung Madiun. Sari Madiun. Ingkang tengah ingkang tengah Ibu Sri Haratini nggih. mijil saking kidul Bojonegoro. Oh, nggih. Jaha. Nggih. Jaha niku ngawini kidul jenengan ya, Bu. Nggih. Ngidul saiki ingkas sing lor dhewe. Lar kiambak Ibu Nipis Suparmi saking kok kidule Bojonegoro kidule Bu Sri Hartini kandangan Ngawi sing dereng rut kuwi lho. Oh, madan nggih. Tapi yo ngesakne kula niki. Lah napa? Ngene ra sedeng atek nyempil ngono kuwi lho. Aku yo mbuh ora kaya biasane. Aku bengi lho, iki bonange geseren ngalor waranggonane cedhakno kene. Mure aku iki ben mambu waranggana ngene iki aku ya ora kambon blas to. Aku ngesakne sing lor dhewe nek dijongkrokne ora yo jlumup. Ya nak ngisore nek setrum son nak setrum ora yo bahaya. Kabeh tak pengen ngambekan mengke. Oh nggih. Ya Allah. bodhek meneng wis Anggapane manjung kok meng-meng nyawa ngono to. bolen to. Digawe dawa iki Nggih sabar nggih. Panci kahanane ngeten iki nggih saged mawon. Nggih, alhamdulillah niki wonten Dumas kalih manggala kalih pripun? Niki dijogetne napa mboten? joget. Jogetne nggih. Dumas loro maju, Nduk. Anu syutingnya dari sini aja ya. Oh, situ ada ya. Oke. Ya. Jogetnya, Nduk. Nggih. Nggih. Joget napa mboten? Mboten kersa joget, Mas. Ora kersa. Nggih, mboten sah dipeksa. Timbanganane wae sumu. Kowe nek ora tak tanggapne gonge nyesere leh mun joget. Bareng ditanggapne gong kok Pripun iki joget napa mboten? muntir. Oh, mboten kersa pun kondur. Kondur Ya, meh. kondur. Ah ya meh. Iya. Aku ki menak bae ra gelem Lah, joget ya. plese. Iya. Manggala sing guri maju. Ya, le. Ya, manggala sing guri sing sisih kene maju. Siji wae. Sing Ya kene. kowe kuwi lho. Sampean ki lho. Lah. Paring asma sinten, Mas? Hamdan. Hamdan. Oh, Ramdan, Mas. Oh, Ramdan. Nggih, daleme Manjung. Manjung. Nyuwun lagu apa, Le? Gak dong. Manut. Manut. Manut maju. Do Mas rada minggir kesane pladene nggih, Le. Allahu Akbar. Tabrak tergandeng, kaget aku. Astagfirullah. Rati maju ya, Le. Heeh, nggih manggolane sak benik tek. Kegebres ora ya ucul ini. Mangga, Le. Lagune Manut. Mumet harutuh. Harutuh ngono. Ayo. Harutuh ngono. Ayo. Wong lagu kok manut ya. Lah tunggu wong pamundutan lho kaya Urung dirip to, Ya. judule manut. nah ya. Liwong. Digarap lewong. Ya. Manut lewong rita ya ora apa-apa. Ya, sing penting menak. Joget ya, Le. Siap. Ya. Yo. Yo, yo, yo. Asik. Wes. Asik, yo. Yo. Bila. Ramdan. Ayo, yo. Goyang, Le. Mangga yo. Yo. Kowe. Kowe. Terus. Lalu latihan kapan saya? Goyang. Yo. Goyang, Le. Goyang yang ngarep. Bokonge. Asik.
siji. Jan. Piye Tum? Lha Iki rada akal sithik. rada agak sithik Mas. Paring asma sinten Le? Haji. Wah, tenan iki wah. Tas. Ketoke golek ya saiki. Cah ngene iki wis ta. Daleme ndi Mas? Tanjung. Oh, adike manten. Ya, kerisnya cepot Mas Amit. Amit nggih. Ya. Amit nuwun sewu, titip nggih. Blangkone cucot Le. Amit nggih Mas. Selope. Selope cupot Le. Ya. Oke. Amit nggih. Neng kidul madepe ngalor Le. Ya. Jarike cincing Le. Oke. Para neng idul. Yuk, monggo. Yuk, sing badhe nyawer monggo. Biasane manjung akeh saweran iki. Lah iya, arek dikumbah. Ya. Yo. Nah, matur suwun. Joget seno. Ya, joget sik. Ya. Yo. Bisa joget. Cincin nih. Nah, yo. Tangan nih, dhuwur. Yo, joget. Oh piye? Oh. Piye, Mas? Parai no. Parai. Mundur. Dipersani Mbak Tumini nggih, mojok mriko. Yuk, monggo. Wes, sing. Perawat sitok iki. Iso joget tuh. Hup. Inget ana sik narung isop. Aja ngono lho, arek diwarahi malah joget. Nah, dipirsani sik carane Mbak Tumini, oke? Ya, monggo lanjut. Iya toh. Lanjut nek no. Loh, tak kira ngene kok. Yo. Nah, ditepot rasa nganggo ndas. Yo, rasa ngundas arep dadi. Roh dhuwit. Sentane teko. Dadi. Yo. Lah, oh. Wah, ngono kuwi ya bisa. Apik. Lah. Hei. Yo. Lah. Bae pakanane duit. Ya pakai reok. Wis ora. Ya, nak pengen untuk saweran jungkir, ayo jare cincing nih. Yo, monggo. Lah. Wah, beda karo mang iki. Kowe saiki
itu. Wes. Kalah mati. Wes. Pilih kasih. Wah, sawer neh. Merio tuh, Merio. Oh. Lagi sak jungkiran 150 iki. Lah wong 20.000. Alah rasa didol nang wek ngene lho, Pak. Oh, golekne tambah. Ya Allah, arep nyawere golek wul-wulan. Ya ampun, biasanya wong manjung wet. Minggir, Le. Nah, ya. Ayo tuh, maju tuh. Wis 20.000 litak ra apa-apa, sing penting genep. Ya. Bar puskesmas ki nggo. Yo. Ya, oh. Nah. Yo sodakoh. Amin lambene tumini amin. Yo tupine kok duwe kuwi. Aja dipangan sak wonge. Kalu iki. Kok telak malah cilaka. Ya, kok telak. Lebono kabeh Mas. Aplan to. Beceret tuh ini. Nah, oke tuh ya. Lambene piye lambene? Wah, hei. Wah, salah. Woi, ah. Woi. Wes bati tuh bati. Kae kalah sik. Sik tuh. Nah, sik tuh. Ibake duwitke marai anu ya. Mari bertermginas. Ayo. Yo. So. Oke. Lah. Ora pikir. Jukir balik ping 3. Hati-hati. Kecepit malah cilaka. Lah. Hei. Lah. Wes dicompor. Dicompor. Up. Wes. Karo buke wektune wis sore. Ya wis tak kondur, Le. Urup kena iku mancing. Es teh. Alah sampun lho, Pak. Pak wong Pak Dumur ngambung enek ae. Oh, alah. Matur suwun nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pak niki tugas kula sampun rampung, mbok bilih wonten lepatin ngapunten niki namung gujengan kemawon. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deje satawis sampun kepareng paripurna. Mas Hari nggih Kaslam punang atmaja panganten sakloro monggo. Kadharaken jengkar sangat jeneng Baliwisma kawuryan nderekaken kunduripun sagung para tamu ingkang piniji rawuh. Kadang dilaras kepareng berkahi perpunden ingkang sami piniji rawuh. Kundur saking sasana pahargyan. Menjih wilujeng sonten. Wilujeng kundur. Ngaturaken ageng panuwun rawuh jengandika sami. Mugi sakundur jengandika saking dal mriki tansah antuk nugra berkah Gusti Pangeran. Kalih saking pringga bayaning arga tumuju dumateng sasana dalem jengandika suwak-suwak kula kinarya pangendali wara. Edi Bomidil saking Manjung. Bilang wicaksana singkar saking Leh Tata Krami.
kula tansah tadah tumeten sing pangaksami ing musana bila taufik walidayah wa min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asapa wa tarbiyah wa min auswada jaman anadroh barokah wal karom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.